Kula nyuwun dipun gendong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene kok. Malah nendang. Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Dok? Salahe kok nresep-nresep. Piye, gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya yo.